Oh nggih. Ya kowe ten sing mulai kok ya. Aku nak nang omah ae mulai bojoku kok. Kenapa dicekelke ora mikir? Tak cekelke kene. Alah gledhek wae ra oleh nemu kok. Kenapa pengen dicekelke barang lho. Cekelke nang BRI kok. Iya. Lah mau duduk apa didudukin? Bapake sampun mandha. Oh, lah iki Mas Eno monggo. Lah waya kese ana ya dikancani ngene sik ora dikancani. Si ana iki wis mau pesen aku pokoke dikancani tatin lho ngono. Kok njur arti telantarke. Lah apa bagianmu diparo karo aku po? Lho, bagianmu. Oleh, ning sing jeneng duit ki nek dicuwel-cuwel kok ora payu. Ora dicuwel no. Nek diparo. Ya umpamane 200. Jenengan 100, aku 100 ngono. Aku gelem. Gelem apa? Duite diparo. Ning nek ati kudu dadi siji ya. Gayane ya. Kowe kok arep ngepek tatine kayamu ya apa? Ning omah mung dianglo siji kok. Sopo le ajeng ngepek? Lah kuwi mau ati dadi siji ngono piye? Lho, lah nek ning piring ora dadi sate to, Mas. Piye? Ning ati apa e? Ati wedhus. Oh, tak kene. Kuwi atine tatin. Kok le golek memala. Kok golek memala lho. Masa ya memala. Amben wit krengket kok arep. Gayuh sing ora. Ya malah dienggo gawe musik ta ya. Men ora sepi no lho. Gawe musik. Tatin ki seneng nek ambene teng krengket malahen. Soale nggo gawe musik dadi ora sepi ngono. Ah musik kuwi ya jebol kok. Mangga mangga Mbak Tatin atur mandat Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking mulung dosa Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho Bismillah matur sembah nuwun nak ya sowan menyang endi ana ing dusun Prangwedanan. Oh. Prangwedanan Patarana mbangun tapan Bantul ya acarane ya kuwi merti dusun-dusun Prangwedanan. Iki nggone apa jenenge pintas ana ing kompleks sumur kawak dusun Prangwedanan ya. Mula kit mau tak sawang-sawang kok kaya iki kaya nggon petilasan apa kepiye kok jebul ana ing kompleks sumur kawak dusun Prangwedanan ya. Sing bekerja sama karo panjenengane Bapak Katir ya. Minangka dadi DPRD provinsi no ya. Lan Pak aduh lali aku mau sapa saka DPRD Kabupaten Bantul ya. Bengi iki kanthi panjenengane Bapak Ketua Panitia Bapak Supriwantoro ya kepareng nimbali karo awake dhewe supaya atur utawa ngaturake pasugatan ya kuwi pergelaran wayang sewengi natas kanthi lakon bangun candi Saptawardhana ing kompleks sumur kawak dusun Prangwedanan ya. Ora ana atur ingkang wajib diaturake kagem para pundhen pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning Prangwedanan kene apa ingkang kajangka bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan wiwit sesuk esuk nganti sak pengarepe nganti tekan sesuk bakal ngadani merti dusun meneh pinaring ana lancar samudayane niring sambikala ya. Pinayunganing kawidadan manggiyo karukunan katentreman apa dicangka bisa kasembadan ingkang digayuh bisa kaleksanan nampa barokah ing Wang Mahanasa. Allahumma amin. Sing dijaluk panjen ngono mak iya. Kanthi disepuhi dening panjenengane Bapak Supriwantoro ya lan kowe kelingan nggone Pak Riyanto daleme ya. Jaman semono aku begitu tekan ngarepan dek langsung kelingan aku kaya tahu mayang neng kene neng biyen jaman semono aku jik enom no wo isih Joko le mayang timbali Pak Riyanto jaman semono isih Joko tenan ya mbo ayo ngono kira iso dititeni kok lah ya ning butuhe isih dhewe urung di bojo ya seprene iki wis 17 taun luwe nek jaman semono ya. Mula mau bayi tak tagih lah kok dangu mboten wayangan Pak lah mboten nonton acara iya Pak Riyanto sing lenggah ning miliran daleme kene disuwungke ya mak iya dalem apik kaya ngono-ono joglo aku kok dadi tek begitu weruh gamelan kijingan mau kok terus
rasane kaya nek entuk tak utang ngono. Konjur arep diutang ora. Boyonge nang omahku ya gamelan kijingan ya mak. Heeh, apik kae lho nek cilik-cilik ning Perunggu. Ya. Ya mesti larang. Ya ya ora apa-apa. Heeh. Mbangane mung ditumpuk ya mak lah ya. Matur sembah nuwun. Ya, ki sak kanca rombongan sowan mrene nok. Ya. Ayo diaturake seneng-seneng karo sinambi maca layang. Nganti kaya uwuh. Ya, saking akeh sing padha nyuwun layang. Ya, ki ana timbaka siji diaturake. Nggih. Assalamualaikum. Kula Fajar, Pak, nusul badhe nyumbang lagu matur sembah nuwun. Woi, iki Mas Fajar Piyai Klaten sing tunanetra kae nok. Ya. Ya mengko di panu caosi wekdal saking Pak Kadir DPRD DIY nyuwun lagu Caping Gunung nggih mengko diaturake mak iya alon-alon nok dibukake mboko siji sik tak suwun ya padha sabar ya Pak Bucange paguyuban gotong royong malam Rebu Legi Dusun Jeragung oh pengurus ketua satu Bapak Sumitra Bapak Win Bapak Doko lan sedaya anggota kanthi ajaan ayo semangat gotong royong nyuwun lagu gubuk asmara ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya ya. Matur suwun. Heeh. Ki ana meneh sugeng dalu yu cange nyuwun podhang kuning kula Pak Ratno. Ya, nggo diaturake. Ya, iki dadak do dilem barang soalé dadile nyuweki sok kangelan kerjilan numbul sari piyungan nyuwun lagu gelang kalung. Nggih. Mangke dipun aturaken. Wah, jan akeh iki. Ya. Wah, oleh malah katut suwek duite. Ya wis ora apa-apa. Rizky Production umbul-umbul undangan t-shirt bendera stiker spanduk nota brosur kartu nama plastik banner kop amplop. Made to order, made to order. Gatak Bangun Harjo. Oh iya. Matur sembah nuwun ki ana nyuwun lagu apa ora ditulis. Ya, alon-alon mak. Katur dumateng Mbak Cange kula saking Boyolali nyuwun gending angenteni anggitanipun Pak Mantep. Mugi katur sedaya pecinta budaya klasik khususipun wayang kulit Mas Zain saking Boyolali. Ya, tunggali meneh. Ya, si alon-alon. Okeh tenan iki nok. Ya. Sedaya warga Perang Wedanan tetep kompak, tetep dalam jagorika, jajan tangga nglarisi kanca. Lagon Caping Gunung. Wah, Pak Camat Fauzan. Ya, Camat Bangun Tapan iki mbiyen Camat Sedayu nok, camatku. Oh ya. Saiki dadi Camat Bangun Tapan. Ya ya, Mak. Matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Liwung Tatin. Wah, jan larise ket mau bengi kok Tatin terus nganti sembret cangkeme. Ya, ya ora apa-apa. Aku mau tumpukan-tumpukan iki. Ya, iki ana sing maringi apa iki saka sapa? Tak buka isik nok. Wah, lah wis. Ya ngene iki dienggo stamina. Ya. Yusi karo rokok rong wadah, tase gedhe banget. Ya, ora apa-apa karo iki. Tak buka isik nok. Ya, alon-alon ya, Mak. Titip salam kagem kru warga laras semoga sehat selalu dan semoga semakin kreatif serta berinovasi dalam memberikan tontonan yang menghibur ditunggu lakon-lakon baru salam budaya minta lagu Sakit Rindu ojo dibleroi woyo Mbak Filanika woyo matur sembah nuwun iki apa isine wis pokoke abot banget nok mbuh mbuh boto mbuh apa iki. Iya. Dibuka men piyaine seneng. Iya. Ngene iki. Wah, ayo. Toples. Iya. Jiweng. Oh, du. Buah vita. Oh, iya nya. Dinggo sidan-sidan ki, nya. Menunggu cegah lek ora meh merem wae, nya. Nah, wis cukup. Iya. Tak kira nek apa? Iya, matur suwun Mbak Filane. Tansah gatekake marang apa jeneng iki kanca-kanca warga laras kruna. Ya, wis mulai padha sehat-sehat. Wis mulai padha sigrak-sigrak. Sing kali 20% baterene genti aku nak iki. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak.
aja ayo diaturake iki uga ana mas e ana wah ya pelawak lagi sing lagi naik gendeng naik daun kok naik gendeng mangga mas e ana jumeneng mas e ana klintong klintong numpak andong apel klingklong klingklong bojone bolot barang nusul iya tambah kreatif kowe ya nggawa kanca ta sih kowe nggawa suwe-suwe kebak penari latar suwe-suwe ora aman terus neng kebon ora neng latar waduh lah kemayune ra elok-elok iya matur sembah nuwun yo karang kaya ngono ki mergo nggone apresiasi rawake dhewe nggone saking tresnane kok ya yo wis direwangi golek mil barang go purpuran nggih matur sembah nuwun yo perang wedanan tak kira mau nek ora ana bintang tamune Pak Rianto mau yo wis nakoni sapa sing nggih monggo lega-lega nggih pun men wis nggih pun ah piye wong sing nunggu lagi siji kok ha ah boko siji mengki rak terurut wah nggre bokonge wis nempel kuwi linggo nempel sapa nempel lemah mas ah pun oh ya dong pun angel kok piye angel pun nek betah yo ngadeg ke sesuk sore ra apa ya ora apa-apa kan ya. Ya nganti ber tapane wis jembar wae ya nggone isih kurang ya murga akeh. Ya ya iki termasuk penggemare Mas Yono barang ya. Rawuh saka Imogiri. Ya dadakan ya Mas. Dadakan piye? Ha wingi sore le mriku. Le dawu? Nggih. Oh, ayo ora apa-apa ya rezeki kok ya. Nggih beneran. Bani kanca kabar iki kok. Sik penting berkah mawon. Maksude? Angge dongane. Kok ora kok kowe tembungmu kanca kabeh iki maksude terus kowe dene iki meng nyumbang no piye? Mboten. Kula diaturi mriki niku kan golek sumbangan. Oh, angge. Kalih sik niku Pak Yanto. Pak Yanto sapa? Mboten niku anten niki terkenale doyok ngoten. Oh, doyok. Nanggonku gopoh-gopoh kae. Amah nyangking tumbak eh. Ayo mantuno kowe ya. Iya. Ora apa mau nggo kirap e nggih. Nggih. Iki uga nganu nok mau panjenengane Bapak Haji Rianto SH. Ya. Sing daleme eneng kono kuwi ana sing ana jugrone kuwi sing kagungan gamelan mau wis ngendika karo aku mengko arep nderek nyekar. Oh, ngaten, Cuk. Oh, nyekar, nyekar Sehono. Eh anu apa jeneng nyekar tembang ya kuwi siji Nyidam Sari loro Camping Gunung. Oh iya. Mboten klentu Mas nyekar Sehono niku. Lah sebabe? Tegese nyekar iki kembang to. Heeh. Sehono iki kembangno ben payu. Oh. Tembunge ngono kuwi. Nggih, ampun kula klaru. Ha iya. Ya iki engko Pak Haji Rianto dicaosi Nyidam Sari engko Camping Gununge meng ibu-ibu Waranggono. Ya. Didhisikke sikik. Karang panjenengane iki pini sepuh kene, sesepuh kene. Monggo Pak Haji Rianto, monggo katuran tindak panggung yo diiringi mak yo duduk duduk duduk
ngilangi celek. Andi kok suwi banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aku nganggo limbuk napa nganggo cangik nek nyebut iki? Napa? Limbuk apa cangik? Senderek mawon, Pak. Disebut limbuk nggih kenging, cangik nggih kenging. Pak Siono isih kelingan ora aku. Wah, nggih. Depor wingi aku anu toprak iki lho. Wah, nggih. Toprak dayat. Nggih. Wonten cepor sih, Pak Ji. Bapak Haji nggih. Tukang aku. Nggih, nurut Cang. On uro-uro karo aku ya. Oh, mulo kok nek bengi karo bengak-bengok wae. Seono iki ming sok nglegani niku, Pak. Kok injih-injih kelingan apa kowe? Kelingan nek perung suwe kek. Oh. Ah perangane ya Mas Supri kuwi mau. Oh. Apik tenan nek perang salto masuk ping telu kok. Wing, wing kari dhewe wing. Nun sewu penonton sedoyo nggih. Nggih, Pak. Iki aku wis tuwa ya. Nggih. Umurku sakniki wis meh 80. Walah pantaran iki. Pantaran. Karo sapa? Karo mbahku biyen. Pak Yu sing ora ana isan. Nggih, lah, Pak. Nggih. Limbuk tangi sedikit aja ya, Pak. Iya, Pak. Nun sewu nggih. Basa Jawa kula sampun ora karuan soalnya oke. Saya sering meninggalkan Jogja ini kok 40 tahun. Oh, jadi ya, Jogja. Ya, ya sithik Jawa, sithik Indonesia. Banjir, sami mawon banjir. Yeah. Yang pertama-tama ini saya mengucapkan sangat-sangat terima kasih kepada Pak Supri, panitia. Pak Supri, nggih panitia. Panitia. Masih bisa perandanan ya, sudah bisa menggerakkan yang demikian ya. Seneng banget bisa nekake Pak Haji, Pak Limbo, Pak Sehono, Pak. Pak Sehono Haji, ngatur suun Pak Sehono itu dalang yang sangat terkenal sekali sekarang. Pak Seno dalangi pun juga Pak dalangi Pak. Ya dalangi okay. Dalangi ini seluruh okay. Saya sangat apresiasi ya sama Mas Seno ya okay, karena dalang belum pernah dalang di Yogyakarta okay. Ini bisa mengalahkan dalang dari Solo, bisa mengalahkan Anom, bisa mengalahkan si, siapa tuh yang anjir. Ya pokoknya elok nek niku. Pokoke ya. Injih to saged ngalahke bojone barang ke. Ya itu lah ngalahke. Nek bojone ora dijak saya. Mboten jeneng dikalahke cek. Karena apa? Layeng. Karena Pak Seno itu mau belajar ya. Saya membaca kalau maos YouTube Pak Seno iku belajar ndagele iku saka Pak Hadi Sugito. Oh, nggih. Yeah. Kok ora Hadi Sehono ya? Bener nggih? Ada lagi. Terus sabetane iki seko mantep. Nggih to? Nggih. Mantep. Terus suluke neng Anom Surata. Nggih. Mung kurang siji karo almarhum terus belajar mboten? Nggih sinau, saya kula sinau. Nah, makanya jadi dalang yang sekarang
terkenal di seluruh Indonesia. Pasti saya. Perandanan itu nang Kak Keng Pindo pisan saya. Tapi kali pun menika. Nggih, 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 nggih. Sabar nggih. Wis sadar. Nggih. Kripik gedang kripik koro. Nggih. Sithik adang matane ro. Roti. Nggih, monggo Pak. Pak Seno sedikit aja Pak Seno ya boleh. Nggih, nggih, nggih. Namung mangke gandeng menika kata yang kemerisani janjani pun buatan ngawon aku lo tasih angkat topi kagem Pak Anom kagem menika senior-senior gue yang tidak bisa dikalahkan. Saya ini dibawahnya jauh jauh sekali Pak, cuma sekarang ini Pak Eno ya suweran yang Jawa kok dilalah dilalah kemawon saat menika nuwun sewu nembe kula bincang ke obati wonten gantosipun ngatur menika urut-urutan buatan kok kalah-kalahan buatan kalah sing cek sing terkenal. Coba sesasi kok tanggapane ping 35 ni coba ilang rasake dos mboten napa nek amargi tanggalane nggih tekan niku kok Pak. Coba kur tanggalan ki tekan 5 dina ya 5 dina nggih Mas. Heeh bener. Nggih Pak. Kripik gedang, kripik roti ya. Nggih monggo Pak badhe nyekar. Bentar lagi. Oh nggih nggih. Nggih kula tenggo Pak pokoke. Aman. Nek wayang menika di sini kan apa? Sepisan adalah tatanan gitu. Tatanan ji. Le masang tepuk iki. Ditata ji. Le nyimpen yo ditata. Ji. Kale nyimpen misane buta diwarke werku do. Tur ditata ora ngadeg nggih to? Deboke nggih. Nek ngadeg tukul. Nggih. Tatanan nggih. Terus jejerane iku nganggo tatanan. Gendinge ya ora sak penake ya. Anjir. Gendinge ya ditata. Nggih. Nggo saking kathahipun penonton, Pak. Iya. Le tepuk tangan bergopoh-gopoh. Terus nomor loro isine tuntunan. Tuntunan ini wah banget ya. Ada orang ya tuntunan wayang itu sebetulnya kalau wayang itu ditetebak kene masyarakat sekarang itu masih berlaku. Wah jangan penonton jangan rame sorak gembira. Yeah matur suwun. Hei yo saking penonton kebak. Ayo. Jadi showcase sangat apa ini masalah ini. Yang ketiganya adalah tantangan. Padahal Pak, sekarang penonton ini adalah di atas umur 30. Jadi ini kaum milenial itu belum. Jadi tantangan gimana? Terus yang terakhir adalah yang terakhir. Terakhir. Tangisan. Tangisan lho kok tangisan, Pak? Lah, engko nek terus dilek-dilek sing saiki dhewe nonton wayang. Nggih. Ya, dalange ra nek sing nanggap. Nggih. Panggung. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun nggih. Monggo pun rencangi sinten monggo kula aturi. Wah. Heeh. Pilihane kuwi lho elok tenan. Wis, nggih. Kene awet nom, ben awet nom. Nggih, nggih, Pak. Pak Haji kene nok tim dikancani nanti tontonan kanggo tuntunan ya pripun Pak Haji napa idam sari idam sari oh ya anu apa bawa sik nggih titingane nggih pun titinge nggih duh wong ayu duh wong ayu bebu janing ati kaya ngene kaya leres Pak pun saeno saking gemuruh iki melu dagelan aku malu Siono kok nggih jane aku luwe apik karo Siono lho niki grup dagelan aku muruh kok nggih Pak iya jeng jeng langsung apa
Pripun mboten sida? Lho, diguyu kok. Lho, ajare grupe sih ana. Diguyu kok ya? Mboten, Pak. Mboten, Pak nika. Apa to awakku dhewe? Ora apa-apa. Soale ya kur dhewe kok ya. Sebentar. Kok nyekeli, Pak? Oh, tak cekeli. Duh, dewa ja. Wadakung. Welaso. Mring wak mami. Kamu nyekeli terus. Ya ora apa-apa, kae melu kur. Kapan katekan? Jalan wong ayu umpamakno umpamakno nah podo tanpa tanpa prau sosodoro denka Gepetri. Tatin dapukane cagak mik. Oh, lagi piye ra kon nyek. Ora apa-apa ya. Wah, iya pisan-pisan tin dadi cagak. Soale sarias. Moro. Ya. Sing nyekar Tatin berarti niku nggih, Pak nggih. Heeh. Kendi genten. Oh, kenti oh kentenan ben ra kesel. Sinten riyen? Nggih. Sinten riyen? Kula riyen. Oh nggih. Ya kowe tin sing mulai kok ya. Aku nek nang omahe le mulai bojoku kok. Kenapa dicekelke ora mikir? Tak cekelke kene. Alah gledhek wae ra nole nemu kok. Kenek pengen dicekelke barang lho. Cekelke nang BRI wae. Ya. Seno ya. Nggih. Umur wis tuwa, lagi pilek dan iki ya peda-pedae lah. Anjir. Saya sesepuh Prandanan itu anjir. Supaya gamelan itu rawitan itu tetap hidup di Indonesia. Amin. Nggih, terus. Karena kalau udah demikian nanti belajar di negeri Belanda. Nggih. Belajar di Inggris ya. Makanya untuk kalau milenial ini supaya belajar kerawitan. Lah resma. Nggih. Nah.
kembalikan kabel kepidak ora apa kabel ora suarane bapak ki ora kok kabel kepidak ayo ayo Tin ayo Tin kembalikan matur suwun Pak Haji, yeah, matur sembah nuwun. Ini hanya untuk mempersemangat. Iya. Sampai nanti kita itu tangisan belajar kerawitan di negeri Belanda, di Amerika. Doyok ye. Gamelan diuri-uri. Saya ini adalah apa? Ya turu peso kok. Anjir. Saya pernah mengumpulkan tokoh gamelan di seluruh bangun tapan sudah. Sampun ya, matur nuwun. Nggih, Pak. Sampun, Pak. Nggih. Nggih, menika sampun. Wis jomo kae. Mboten, Pak. Atas-atas nggih, Pak. Atas-atas. Nggih, nggih. Monggo, Pak. Wis kanca SD kok. Matur suwun Pak Haji nggih. Kula duduk lagi? Hah? Loh. Lah mau duduk apa didudukin? Asenengan bapake sampun mandhap. Oh, lagi Mas Eno monggo. Lah waya kese ana ya dikancani ngono nek sing ora dikancani. Si ana iki wis mau pesen aku pokoke dikancani Tatin lho ngono. Kok njur arti telantarke. Lah apa bagianmu diparo karo aku po? Loh? Bagianmu oleh ning sing jeneng duit ki nek dicuwel-cuwel iku ora payu. Ora dicuwel no. Lah nek diparo? Ya umpamane 200, jenengan 100, aku 100 ngono. Aku gelem. Gelem apa? Duite diparo. Ning nek ati kudu dadi siji ya. Gayane ya. Kowe kok arep ngepek tati ni kayamu ya apa? Ning omah ming dianglo siji kok. Sopo le ajeng ngepek. Lah kuwi mau ati dadi siji ngono mah piye? Lho, lah nek ning piring ora dadi sate to, Mas. Piye? Kuwi ati apa e? Ati wedhus. Oh, tak kok nek atine Tatin, kok le golek memala. Kok golek memala lho? Masa ya memala. Amben wis tengkrengket e kok arep. Gayuh sing ora. Ya malah dienggo gawe musik ta ya. Men ora sepi no lho. Gawe musik. Tatin ki seneng nek ambene teng krengket malahen. Soale nggo gawe musik dadi ora sepi. Ah musik nggonku ya jebol lek kok. Iya. Iya Tin. Eh, ngapa kok dadak anggo ngono? Lho. Kok ya Tin ngono ngapa? Untuk menegaskan. Ya menegaskan enggak usah bergerak no. Ora ya obah to Tin. Nah ya obah iki aja. Engko darane penon sono iki monoton arek rapi. Ya kudu sekali-sekali obah ta ya. Ya obah ya oleh ning mbok aja ngene kaya nginjen apa ngono lho. Ngene lho Tin. Engko ya kleru. Piye-piye kok kleru aja. Ki ning sing nyuwun anu Pak Katir iki sing oh Pak Katir mendanai iki sing nganu alah wis ngerti la iya aku danane iki ngerti nek malah hasilku dhewe ora ngerti hasilmu dhewe ora ngerti piye ha mulo dadi seniman iki sing jelas ha sing dadi seniman sing jelas pingin sore diparani terus yo aku esuk mangkat ayo kok semene danane ngono kok semono-semono karo sapa sedulur kabeh. Saiki kowe cilaka nek kabeh sedulurmu terus kowe pentas dono nek sedulur, pentas dono arep mangan apa mangan sedulur. Piye yo, Daya? Le marane nggonku kowe lho. Ya. Ngomongke le kirap mau nganggo tongkatku mandro. Sapa? Kowe Pak
Yanto doyok. Ya ora apa-apa kok ya. Ya, tatin men munggah se tak ijoli sing padha tatin lemune. Oh iya. Ya.